Ireng manis. Lamongan bergoyang Pak Margi monggo. Salam kangen anggetanipun Mas Nyoto Landa. Monggo bola tokeng Indonesia joget semua. Mas Reza, Mas Brandong. Ayo. Mesti joget bola joget. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedung apa ayo rene bola coket. Tenaga dalem lho langsungan. Aku nek nembang iki keringan jangan semono aku. Lah ngopo? Nginep nenggo namu. Oh iya, aku kok malah wis lali. Oh lali ya Allah. Kene wis lali kok, sampean cek kelingan lho. Tari cah epilepsi kok. Kok epilepsi lho. Gampang lali sing apa? Lembah. Oh hernia. Wis emang iso. Iki nganggo HE Ora ora to, Mas? Iso kok. Lho. Gampang lali Kok sing ora apa? tega lho. Gampang lali sing apa? Amnesia. Oh, hernia. Gampang lali kok hernia. Iya, ben karepe ngono. Wedi ya. Wis. Hernia kok. Panyuwun slow. Ring sliramu. Atiku iki ana di mana ana kambing saya. Lewat angin wanci dalu. Aku titip salam kangen jroning atiku. Jelas nakar bergoyang. Bola cokeknya Indonesia. Mister Grandong driver Cikutan yang punya bulu gebang Mas Agung Juragan Rawa Putra Mas Pur sabenku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu oh alah dek rara biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedung apa Saiki adoh
kudu tak akoni yen to tresno ora kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Apa mbak? aku ki entek omah entek mobil los bakku tanggo dodol sayur yo entek Terus? kok saiki iso bisa Lah piye lo tujodone lah. lah yo pak kowe nom aku tuwek ngono ya tari Piye? dilebokke nganggo nangis Mau gak iso. kudu nganggo nangis iso. aku ki kudu nganggo nangis Uripku ki bahagia. Uripku bahagia. Buayamu. Yo kelingan wae pas disakiti wingi. sing ngerti kowe iki wulan ya lah Lah iya to. bedino jarene pengen Ra kok ra ra. saiki tari duwe mainan Apa? gone sahroni iki dijikuk kono Oh, gone saroni wingi kuwi, sing viral kuwi Mbok Jul kok. ireng Ya aku Allah. ngerti sing nebus tari Apuk ngono lho. Ya Allah ya Allah. ayo nganggo nangis Panyuwunku mring sliramu. Serangak nangis atiku iki. tapi dong oh ning kasur Lewat angin wanci dalu. Aku titip salam kangen jroning atiku. Matur salam kangen sampun nggih, Buba. malu belik yo jelas ada Jelas beda. Monggo gabung. monggo Mas Demang Mas Reza Mas Agung dong kono ning kasur Jaran kore sing numpak jurakane tahunono windonono panteni ing bojo ing tresno kasur balong nangka bebasane mung katon katon sliramu wae
seseke. Ayo. Ayo. Monggo Pak Parjo. Sampun kepareng katur ninggal katresnan lumantar swaterpun Dyah Ayu lan ugi tan kantun Dewi Menakwati. Monggo Cok diaturke lelagon Atiku Lega. Seragen bergoyang bersama dengan jelas nada campur sari. Monggo Bolo Joget Indonesia, Mas Temang, Mas Reza Widodo. Atiku rumangsa lega dene lakon catur netra lan kang dosa sotya amung tansah dadi linduran kurang luwe telung taun ati putan sangalamun sakbedhe wanci bangun wis mantap ora aja wes mrih dadi usada lara wuyung
ojo ragu-ragu prasasat ketiban daru spesial kagem korda Mas Mus hatiku lega muga-muga nanti jodoh saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantuk ilangke rasa jemu ati lega wis ketemu jelas nada campur sarine Mas Dimin sound sisteme Purboyo asik terah foto video syuting atiku rumangsa lega dening lakon catur netra lan kangge dosa sutya ampuh tansah ngati lituran soto lara wuyung nyedak lungguhmu aja ragu-ragu prasasat ketiban daru saiki wis kepethuk kanthi rasa jemu ati lega wis ketemu matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada beksan tayub sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada makarya Purboyo audio Sumedang oke teman garakan langsung lumantar cerah foto video syuting Mas Arif Gensetnya Indonesia lo iyo la sumari wing karya wangi tembange kopi rentet turut tepang cumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merahati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi padha kembang arep metu wae setahun sepisan ngunduh kopi wis biasane kopi tiba ning lemah
sisa luwak iku arane lukur ana lemah sisa luwak iku arane oh Matur nuwun Pak De. Wis njaluk ora? Njaluk ora? Niki dereng. Pak No Pak Mardi ora dos dos Sumari wing karya wangi tembange kopi rentet turut ngepan sumlorot kaya salogo godhonge ijo ngawe-awe merati katon ayem tentrem nyawang kopi atrine ayem kopi padha kembang arep metu uwohe setahun sepisan ngunduh kopi biasane dangdut kecoben gayeng yo lamongan bergoyang sumari wing karya wulan tembange kopi renteng turut ngepak jumlorot kaya seloko godhonge ijo ngawe-awe merati katon ayem tentrem nyawang kopi atine ayem kopi kembang pertandane arep woe setahun sepisan unduh kopi wis biasane woe abang-abang rentenge dompolane kopi tiba ning lemah sisa luwak iku arane